Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Nisa'ukum harsulakum Faktu harsakum anasikdum Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin amma ba'ad Punden sepuh peni sepuh sasepuh haji sepuh ingkang tuhu luhuring budi pana ing pamawas ugi tuhu kinabekten lan kinurmatan para alim para kiai ingkang boten saged kapiji engkang kita suwuni pitutur-pitutur luhuripun kita antu-antu barokah doa-doanipun pangembating praja satrianing nagari tentu kemawon lenggah Bapak Dukuh Pedukuan Glanteng Ugi pejabat pamong sanes-sanesipun menika kathah Engkang estu kita derei pengendikan saran terutami babakan kemajengan soho kemaslahatan warga masyarakatipun. Sumrambahipun bapak-bapak ibu-ibu, Para tamu kakung putri engkang pantes sinubeng pahormatan. Khususipun pinangan tensarimbit, mas ibnu soho mbak ratma ingkang kaapit ing ngasepuh kekalih kekalihipun ingkang mestike kemawon bagya mulya barakallahu lak alaika baraka alaik amin ya rabbal alamin kanti hasilipun pinanganten sarimbit bapak-bapak ibu-ibu lenggah jajar selapan ingkang sampun kepengker hasil ijab kobul hasil pikantuk derajat halal lantoyiban saking Allah subhanahu wa ta'ala Niki sakjane salah satu nembuk teake ayate Allah nek Allah niku ora tahu ngingkari janji sing sering do bapak-bapak ibu-ibu wamin ayatihi an kholakolakom min angfusikum azwajal kuno ilaiha wajah ala bainakum mawat tawa rahma inna fi dzalika la yatafakkarun sa ayat niku mengku faidah utawa mengku tafsir telu tafsir pertama tafsir sing kita mengku mengimani tentang janjine Allah wa min ayatihi iku setengah sangking tanda kekuasaanane Allah an khalaqa yanton nitahake sapa Gusti Allah kum ing sira kabeh min angfusikum saking awak dhewe sira kabeh nitahake azwaj jan judu tekan semen teniki kita kudu iman kita kudu percaya wajib setengah sangking tondo kekuasaan Allah subhanahu wa ta'ala yenta Allah niku nitahake judu seko awak dewi awak dewi kita kabeh wong sing durebke karo Allah ta'ala mesti digaweke ke judu wis mesti niku sing wis mbuktekke manten sarimbet ki lho. Arepa uripe gedhabikan negar-negar tekan ngendi-ngendi kae. -ngendi Wantek antar lintas saka kene pinduah neng Sumatera pelendus bali mbene meneh. Bali mbene meneh. Iki rak padha karo asline ming mulih neng kandang itu. Jenengan mungkin ora tekan le mikir niki pembuktian bahwasanya Allah niku le jodoh min angfusikum. Seko awak dewi kabeh kabe. Jodohi mas Ibnu niku dititahake seko awak emas Ibnu. nek tafsir rambe dijikuke air mani sing seko tulang rusuk bagian belakange Mas Ibnu biyen niku rahasia Ilahi. Mula ambo tekan ngendi kono kae wong kono iki ora seko awak dhewe ne Mas Ibnu kok ya mulo dudu judune. Sing judune niku seko awak dhewe ne ternyata kecer neng lanteng. Utawa kecer neng riyo ning asline ya ming nglanteng ngono kuwi mimingen kok ya niki wis kudu diimani ora iso arep endo kok ya arep piye lendo seko awak dhewe ne, tur nek Allah wis nitahke judho seko awak dhewe jenenge we judho Mula mesti ana kemiripan delokne iki antarane Mas Ibnu karo Mbak Ratma niku ya mirip to niku mirip judho e mirip. Ya, sebagian wajahé ana sing mirip, mengki polaé ana sing mirip, mengki terus wataké ana sing mirip, mengeten-geten iku ora iso harmonine ora ngono ra iso. Gelem ora gelem kudu ditampa. Mula sing dorong ketemu jodho rasa ngaran-ngarani, jane nek kepingin rodok ngira-ira jodhone iki kaya ngapa ya meng kaya sampeyan kuwi asline nengku. Asline wo jodho ku kaya aku ra iso arep punjul wa kurang ngono Iku kudu imani nek niki. Tadi rasa kuwatir, mbuh sing rada tuwa rung ndek jodho, mbuh isih rada enom rung ndek jodho, ora kok teges ra ndek jodho, mesti ana jodhone. Mesti ana niku. Ning nek wong lanang lanang walaupun ana jodhone wajib goleki. Aja ditunggu. Wong lanang niku duwe watak agresif goleki, wong wedok niku duwe watak pasif nunggu. Mulai wong lanang-lanang niku yakin iman duwe jodho ning kok ora gelem malah kepara ming nunggu nang omah, Allah wegah nek kon ale manjane ra elok-elok. Wong lanang kok nungguhe eh, Allah wis nggaweke jodoh kok engko ra yo teko. terus ana wong wedok marata wa ngono apa ora masuk akal kok yo. Dumeh Allah nggaweke jodoh, terus karepe sing wedok sing kon marata Mas muni butuh jodho ngono manggilane wong. Ngibadae wong lanang-lanang sing wis bener benar butuh jodho niku golek jodhone nek cara wong desa jenenge bajul. Kuwi ngibadae wong butuh bojo niku sing bener aja mengkono nunggu nang omah. Ha nek kaya andhe lumut ngono kuwi nunggu nang omah wae dungga-unggai. Kelete ngabangi juk kuning. Niku andande lumut lah andande lumut menang sak kabehane kok yo saka keturunan nasape darah biru. Andande lumut niku bandane wong turunaning rat dadi ya mesti brewu. Raine jenenge we turunaning rat ya mesti bagus kae. Dadi dungga-ungae iki wangun. Lah nek nom-noman nglanteng jajal mbok mikir Awong nasape utawa keturunane wis ora cetha kok. Sakpenake dhewe. Karo bondone iki bondo apa? Wong numpak Vario we kredit rong lunas. Jal kuwi les. <laughs> bondo apa kuwi? Wajahe delok kuwi wajahe ya nanggung-nanggung ngono nanggung, kok. Karepe kon nggau ayo gah sing do nggau-nggahi kok. Mula kudu koreksi diri, kudu mawas diri. Oh, kahananku mengkoyo ngene ya aku sing kudu getol, aku sing kudu goleki, aku sing kudu usaha. Lan yakin mesti ketemu sebab Allah wis gaweke judu ngono kuwi niki diimani. sing nomor loro dadi lahan ibadah. Karena ayat sing nomor loro nek wis disatukan dadi judhul niki mengke tugase wong bebujuhan terutama sing lanang-lanang Litas litasqunu ilaiha. Nek wis min ayatihi an khalaqa min anfusikum azwajan terus litasqunu ilaiha. Ha ayat sing seterusnya niku ayat perintah ayat ngamal ayatbadah prioritasnyague sing lanang-lanang nek awan iki ya prioritasnya Gu Mas Ibnu jenengan karo Allah wis ditemokke jodone Mbak Ratma wajipe Mas Ibnu wajibe bapak-bapak niku litas kuno supaya padha gawe tenang Supaya padha gawe anteng sapa sira kabeh mundura etak otomatis fangile siro. Ya litas kunu supaya padha gawe tenang sapa sira kabeh ilaiha maring buju wadon hane ndomir weda. Berarti baline neng weda, sing wajib gawe tenang gawe anteng wong lanang-lanang gawe tenang gawe anteng bojo wadone. iki masipnu wajib banget wis ditemokke jodone niku ra mung waton nggo seneng-seneng ning wajibe niku digawe tenang digawe anteng dimakmurke disejahterake lha yo niki lanang je mulo wong lanang-lanang dhewe bojo kok nerlantarke sing wedok ngantek sing wedok dontek e, wo lanang kae dosa gedhe kae Iku <tuh>, iso gedhe tenan wong lanang kae kok ya ana ndhewe buju wadon iki bujune dimakmurke jek malah ora esuk ora sore ha niku ora esuk ora sore malah kon ngusungi damen kok omesake kok ya ngawur wae dimakmurke <tuh>, buju wadon iki disejahterakke diayemke dicukupi butuhe ora waton mulane wong lanang-lanang nom-nom kuwi nek wegah glidik karo nek kiri, ra usah nduwe bojo ayu mung ngkur nelantarke sing wedoke eh. akhire ming dosa gak sing wedok sengsara de sing wedok mosok mbasan dupek bojo malah gedhe bikuan sing wedok eh. ki lunga sore mulih boncengke kronjot pit rusak boncengke dus boncengke apa-apa boncengke oleh mesakake iya sing lanang penak penak neng kene ha ning mati yo deplok ndase tenan kok bol waton lanangan nopo kok ngono kowe mulo diayemke Mas Ibnu no, disejah terake Pendasarane piye, Mas? Niki ya wis kula takok-takokke. Wong wedok niku ayeme salah satu dasare nek kerep cecekel, Mas. Koe teka nono, weh. Lah urip ki cecekel mboh arep nganggo mboh ora, mboh arep tuku mbu ora ya tetep tenang, Ji. Nek cecekel ki tetep tenang. Lah iki sing dora rawur sing dora cecekel ya padang-padang ini kok wong-wongane. Nek sing ra cecekel ya genahke tok le jleku trut ngono kok. Tengok wis semende kuwi lak garesi ra tenaga kuwi. Ya kudu kerep dicekel li, Mas. Apa meneh mangsa-mangsa angetekke sasi mulut ngene iki. Wo, tangga teparo sanak kadang ki mung dhewe, woe ora wis-wis e. Ge angger menika cape wo ya mung bandemi ra delok kahanane. Didit, poran didit, kabeb gandum kok. Nek kudunirak yoseng ran didit, rasa gandum mi. Orang tetap kabeb gandum. Ngawur tenan sih kaya wong-wong sakit-sakit. nek keterimu ruput, lawang tutup, eh didodok. Lemunin gue sarapan lah, kini kira tau sarapan sih kok. Gue sarapan ngawur tenan. Wah, nek kok ngawur. Mula kae iki ora ewuh kae iki. adol sego meksa kae iki. Arep piye nek ngono kuwi? nek sing lanang ra iso golek duit. Akhirnya sing wedok isin. Nalika isin urip ki tertekan, Rapenak. penak metu rapenak. karena ngerasa ra umum. Lah saat ada perasaan rapenak. gara-gara disebabkan kesane ra umum iki sing lanang sing dosa. Kula wong lanang kudu kok ya. Ora main-main. Ki ana sumbangan Mas nyumbang ora menyang ngono. Oh, nyoh 200. Wes eh, nyoh 200 mesti mlanges wedo, sing wedok kok ya. Wong kok sing dinyake mung 100 iki. Bati kok ya. Hah mati mleke ora apa-apa. Sing lanang ngekei okeh okay, iki ora kok terus kabeh kakek kabeh nggo nyumbang ora. Sing lanang ngekei 200 terus karo sing wedok gandeng bojoku ngekei 200 tak nggo nyumbang kabeh. Iki jenenge wong wedok goblok iki kok ya aja kabeh kok terus kabeh. Nek ya sing umum. Arepa dikaei 200 arepa dikaei 300 umume nek neng kene iki nyumbang pira sing dinggo umume kuwi. Wah nek nang kene kok umume 500 nek aku pindah gon trimo ra manggone kene. <laughs> trimo ra manggone kene aku gak. Are no. Ngawur tenan nyumbange 500. Pas, <laughs> ora trimo ora umum nek kuwi aku. Wis <laughs> diatenan nyumbang kok 500. Kuwi ta almasi keluarga, kakangne, adine kuwi tak kira. Lah nek sing umum tangga yo ora to nek 500. Lah pindah wae golek sing nyaketan nyketanmu. <laughs> Ngawur nek 500. <mangatos>. Kuwi <laughs> mas tenang wis wae to, iki tenan ayem tentreme nek cekeli dhuwit saken. Nek ora cecekel ngono yo piye-piye ming sarwa kra ke Wong wedok ra dicekel, gak ngaji mbengok. Ya iki masjid ana undangan pengajian muludan, ngono ya mbengok. Ngojo ngaji ra ya kaliren, ngono ya. Apa ra medeni Mula akon iki kudune di cekeli duit sik terus jak ngono gelem kae. Ha wong lanang saiki ora dong kok ya kadang kala. Wong wedok iki kadang kala sok dimanjakan. nganggo kesejahteraan fisik. Dijak nyumbang ini iki tampilane digawe wangun men rang isin-isinke. Dijak nyumbang ngono ya tampilane wangun sing glowing kae. Ha ning ya glowing iki ana ragate. sabun gib. Ba yo kok ya. Ya Mbak Ratma kuwi raine glowing ngono kuwi. Wis ditemplek ning rai lapis papat lho kuwi. Kuwi lapis papat kuwi sing dhewe pembersih, bar pembersih terus pelembab. Bar pelembab terus alas bedak. Bar alas bedak terus bedake, bedak eh, kuwi bedak gandheng esuk nggunakake bedak krim siang kuwi. Ora mingwaton kuwi kok ya. Lah nek aku aku apal ora gati saiki ya ora ming. Yang... Ora mingwaton ngomong, Dik. Werna papat sak paket merek Ultima kalah kutuku neng Mutiara yo 750 sih padake ngawur wae. Mula nom-nom ki kurang gaya thok kere ambyar. Ora iso nek wis dadi bojone ra urip yakin ra gatok. sabune. Eh sabune iki sabun warung kuwi jembule ana sabun dhewe terus engko ana iki dhewe ana iki dhewe ngono kae lah ya akeh ragate jan cah nom-nom iki -nom sing wedok-wedok nom ndeyang bagus kae ning kok kere aluwung putus wae aluwung wah sesok kapiran jenengan yakin kapiran ora sejahtera teras sesuk mesti blekus elik kae lho sesuk mesti wong ora diragati Neng yo niku, Mbak, Mbak Ratma, engko nek Mas Ibnu niku mensejahterakan jenengan sesuai karo aturan sarngine agama, otomatis jenengan yo kudu ngimbangi. Dalam satu misi egois, misine aku ngimbangi nggawe seneng bujo lanang, nggawe lega bujo lanang ki ora piye-piye niatku ming areng golek suwarga. Soal al ngakoni ora ngakoni, ngekeki balasan ora ngekeki balasan, ngimbangi ora ngimbangi monggo sing penting wajibku gawe rida, gawe lega bojo lanang ben aku oleh swarga. Wong urip ki mingkur sedhela masalahe, pikirane ya ming swarga kuwi nek kor dunya wang wangsinawang. Gek swargane wong wedok niku nek iso gawe lega, nek iso gawe rida bojo lanange. Sehebat apapun wong wedok, bayare segedhe apapun wong wedok, ning kok pendak dina mangkel utawa pendak dina nggawe kuciwo, nggawe mangkel bojone lanange, roko tetepen. Hera sang gaya wong wedok-wedok iki. Ambuk bayare gedene kaya ngopo, ning kok nyanyah-nyunyah karo sing lanang, wah tetenono. Wae ya kudu diaturke wong wedok-wedok saiki ya kok Bethari Durga sih. Sampe teni uang, jah. dume bayare luwe gedhe pangane sing lanange ya sok ora ngajeni kok. Sok gaya sok ora ngajeni. Wah, ngeri tenan. Arep lunga ya lembengoke wangun kae, aku arep menyang mruput, kumkumane kae kumbah. Ora mumet sing lanang. Kuwi tenan. Hamingi sambut gawe bayar gedhe wis wani nyepelekke le mini aku menyang mruput, kumkumane kumbah. Mula klutek ya wangun kae godhoke wedang tak ngene adus. Lah ora sing lanang mengko ya budhak. Ya e kaya aku tak godhoke ngantek molak mulak-mulake tak suntak neng sikile men mlonyoh oh, ngono ae. Wong kok ora ana aturan Mula nek wong lanang-lanang paham duwe bojoki penak sing kere tak omongi. Dadi ngajeni ngono lho nek sing brewu mblegedut-mblegedut kae kek sing lanang ora sedrajat remuke eh, yaen tenan ya remo wong njoba tangga nyawang bojomu sugih kowe melu sugih bojomu mulya kowe melu kecukupan niku ming bijine wong njoba jebul dhek lek lakone ning jero omah kaya nang neraka jebule wae lakulo wis tampa laporane kula masalahe iki hmm. nek nah, kula ora ngakoni wong bojoku kere-kere kok arep kere, kere. Siji kok. <gifung> lah kere iki sing mbiyen kere pegataan to saiki oleh meneh kere kok ya. Oh lah ora dong wae waton. Angel nek gak ngaji malahen. Kene iki nerangke jemah remuk. <gifung> ora cethok. Ora jelas. <gifung> Angel wong tuwa-tuwa nek sakalae. <gifung> Maksud e ki bojoku sing biyen ki nalika isih ro kere. Ha terus pegatan dilalae saiki oleh kere meneh ngono lo. Ora tok. Wis Mas wis mahki wedang. Lah terus wis kapan iki engko? Lek ora terus Aming do dibantai terus kok gak aku. Iki Mbak. Pokoke golek rindane sing lanang. Syukur iso ngencang atine bojo lanang. Artine bojo lanang ki iso seneng terus ron Karena salah satu ciri wong wedok sing apik, ciri wong wedok sing salihah niku wong wedok sing iso nggawe bojo lanang tansah sayang, tansah tresna. Iki Mbak, carane piye? Bodho Mbak, nek nang ngarepe sing lanang ki macak stil resik. Aja kaya ibu-ibu iki. ibu-ibu iki nek teko nang mantenan glow macak stil wangun-wangun. Ning kok nek nang omah nang ngarepe sing lanang, woh ting sembreh ra cetha. Oh nyandang kok sak karepe dhewe nganggo kaos parte. Gek mung kaose panase pol kok ngono jek keleke suwek. ganjar Pranowo. <laughs> cetho ana wong neng arepe sing lanange kok kaosan parte sing lanang nuku gamis larang nganggo mah pas ora nyanding sing lanang pas ora bersama karo sing lanang niku ra setengah sangke ora krasa khianat niku jenenge sing lanang nuku gamis ki pengin weruh ning kita gek men ketok ayune disawang sing lanang iki nganggo pas ora diderekke sing lanang anak nang wah alah nek, oh nek ra parte klambi pramukane anake sing mbarep gek wis do ngendok kemak kae ora nyebai mulo Mbak Ratma macak sing steril kae ning lek macak ya aja ngono kuwi nek ndak dina ya entek omah entek pomah lan iki weh bayar mbuh rong kok ya ya sing standar wae lek macak sing standar wae sing biasa Iki e, karo sing paling penting paling wigati nek dikon ngopo-ngopo iki rasah kokean ngomong, pokoke dikon iya. Sing paling nyenengke iki kuwi wong lanang iki paling mangkel nek akon sing wedok kokean bantah, kokean ngeyel, wis paling mangkel. Tekono wong lanang-lanang rak ngono kuwi. Dadi nek dikon iki iya. Eh, krono ma, siap. Eh, rasane dadak Karo ana ma. Mbok yo matane ki ngetke. Cetha agi umbah-umbah kok akon. Nek kanti engko, nek ra kanti akono wong liya, wis iki wong lanang ra betah neng omah. Ketoke sangu 50 terus golek wong sing gelem ngeroki ketoke. Gek kamongkon jobo kono ki, muni sangu 50 akeh okay, wong gelem ngeroki. Akeh tenan nek neng, neng loro omah kae. Wong omah stadion to. Wo nang stadion kae mah cblek cilik-cilik kae sing ora istil banget kae malah. Ben jajal lo mriko nek ra ngandel. gaya senengane ki tenan wong ora kontrol sok gaya. Ning nek ditinggal tenan ya gereng-gereng tenan ya weh. Makane niki Mbak dadi njenengan nek dikon ya tur sing resik. Saat njenengan iso nglakoni ngono Mas Ibnu iso nglakoni ngono kuwi Allah ngekeki janji wa jangala bainaku mawaddatu warahmah Gandeng kawulane wis do praktek wis praktek sesuai karo aturan Allah ngekeki opah Wujudin napa wa jangala bainaku mawaddatu warahmah Allah nggawe ayem nggawe rasa cinta sayang neng keluarga niku, tur selalu mayungi Rohmatning singgawe kawulane sike gakngko Allah ngedoge cara kasarane kawula Temandang Allah ngopahi lanek temandang we ora kok njaluk opah, niku jenenge ngoyawara wong ra Temandang kok njaluk opah temandang sih lagigin njaluk opah Niki Insya Allah wonngke mesdik diuduni mawatatan karo diuduni rahmah. Eh jelas ayat niki. Kabeh niku zalika utawi kabeh sing kaya mangkono niku dadi pitutur kanggo kaum-kaum sing do gelem mikir. Hayate cetha wis, Ki Lo. Wis wong iki joke wis metu berarti urutane jok kan madhang. Jelas barjok, iki engko bar mesti madhang iki. Mula atur kula iki wae rasah suwe-suwe. Pokoke muga-muga do diberkahi Gusti Allah. Manten sarimbit karo Allah tanggala dipayungi mawa datawarahma, duwe keluarga ingkang sakinah. Sempurnake ngangge doa nyuwun ziyadah amin panjenengan sedaya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik 'ala sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin khatamin nabiyyin wal mursalin wa 'ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzu bika min syakhatika wan nar allahumma inna nas'aluka al afwa wal, wal ya allah berkahi manten sarimbit saha kita sedaya ya allah berkahi keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah kados keluarga nipun nabi adam kalian dewi hawa Kados keluargani Nabi Yusuf kalian Dewi Yulaiho. Kados keluargani Nabi Sulaiman kalian Ratu Bilqis. Kados keluargani Kanjeng Nabi Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Soho Dewi Khadi Jatal Kubro. Kados keluargani Sayyidina Ali Karamallahu Wajah. Soho Dewi Fatimah Tuzahra. Ya Allah. anugrahi nugrai mantensaribit saya kuat iman saha Islamipun saged Istiqomahni baddahipun sehat waras lair bateni pun saya Jembar kathah Barokah rezekini pun ayem tentrem keluarga nipun soleh solikah anak-anak lan putu putu nipun bejo selamat dunia akhiratipun kasembatan hajatipun ka ijabah doa doa nipun robbana haplana min azwajina wa zuriyatina kurrata a'yun wa lil imamah robbana atina fi dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar sallallahu ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wasalam walhamdulillahi rabbil alamin amin ya rabbal alamin wonten lepatipun nyuwun pangapunten mugi-mugi sedaya dados celengan ngamal saleh kita sami hadan wa iya kumila mustaqim alhamdulillah ya alamin assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh